PPI lho. Ayo goyang. Goyang, Bu. Asik. Asik. Ayo, Bu, goyang. Hiya, hiya. Hiya, hiya. Hiya, hiya. Hey, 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 oh. Goyang ya. Asik. Ya. Pepe apa? Pe yang sungguh mempesona. Goyang, Bu. Apa? Ulun jari jatuh cinta. Yo. Maka apa? Pada pertama. Nyapa nangis. Maka apa? Kapankah kita berjumpa? Senyum manis dan rupawan, lawan manis Kalimantan. Maulah terbayang sepanjang malam. Senyum manis dan rupawan, rawan jombong dengan lempeng. Jombong manis dan rupawan. Happy-ya, bebe apa? Pengen sungguh mempesona. Apa? Ulun jadi jatuh cinta. Kapa akan pada pandangan pertama? Entah apa? Kapankah kita berjumpa? Senyum manis dan rupawan, lawan manis Kalimantan. Maulah kula terkesan sepanjang malam. Senyum manis dan rupawan, lawan manis Kalimantan. Ulah terbayang-bayang. Happy-ya, mak-mak weteng kuluwe ana sekondang tukokno. Mak-mak didik wis gedhe ana tutun nang rampino. Guyu Pak delok wayang rambuyar-buyar ngetani batune Petro. Duwe utang ra iso bayar, kirimangi dodol kerupuk. Pengen tirapi Ridho Roma, podo cupet rompok ora kena. Tinimbang anggoran nang omah, mending delok video Niluna Maya. Aku medhot ora sekolah, gara-gara ra ono biaya. Tinimbang digawe susah, ayo ngamen-ngamen nang lampu merah. Sak botol rong botol iku ya wis biasa. Telung botol petang botol jare nambahi darah. Limang botol enam botol iku luar biasa. Pitung botol wolong botol kowe mlebu penjara. Ayo Utami, nang iki lho liwat kene. Masuk kate mencolot liwat kene. Kate Nadi. Ki perawan kedung lempuk. Wong yang metu. Rino wengi. Perawan ayu kedung lempuk. Ayo. Sayang sayang. Gaya. Rasane kaya wong linglo. Jempudak mas dudu nangka, Iki wong biyen jedak ora wani kandha. Ning opo sliramu lunga, ninggal mulih ra kondo-kondo. Ya. Saben dina aku ngelamun, tekan omah atiku bingung. Jare tresno ra wani nembung, rasane kaya
sayang ngelingake rikala jaman kenalan. Loh, sudah. Nggih niki Sohibul dananya hadir lagi. Bawane tambah akeh iki. Ini yang lagi bareng-bareng ini ya sis. oplosan bareng kalian Bu Utami, suaranya gerok. Ya, kalau untuk paluki. Ora tek mengkerik. Ah, mau mengkerik.
disudono. Rinduku hanya kamu, rindu hanya hangatku. Aku berdandan hanya untuk kamu, aku bersolek hanya untuk kamu. Untuk kamu. Dari rambutku sampai ujung kaki, semua itu hanyalah milikmu, milikmu. Kulit dan jantung milikmu, lahir dan batin cintaku padamu. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Ah, merah jambu wes. Iki dicocokno karo kelambine abang. Cinta merah. Tapi gunung. Saben wengi dereng. Tak ulang ning iki. Heeh. Contone ngono. Mun nek jelek kok ngene ya. Ngene. Nah. Ayo siap-siap. Koyo mang. Ayo. Gus. Pas dijerotno suwi awakmu nek ngejerotno. Alah sakno. Loro. Heeh. Neh, ngono maneh. Ingin memajang Barek aku. menganggo jana kuning. Ayo. Ayo mang, ampun colot. Cocok iki. Nah, ngono. Iya. Yul, Tenangku. engko tutuk omah gak kena digawe lho. Hah? Sandale ku lho, sandale cepot engko. Kok mbayangno sing ora-ora. Non. Ora gatek kae kok aja. Aja direken iki kok. Sandal baboe ngene gedhe. Koyok mang. Ayo. Iki barang. Kadung munggah. Cuk. Ya, kose. Engko sing obah Kok mecicil? dendo. Jarno cek rek sik. Sing Ora suwi. nek mecicil mripate. Dicekekrekno sik Yul. Nah, sing suwi. Ngene terus. Ah, ngono terus. Ah, ngono. Terus. Ngono sampai esuk. Kene enek obat. Enggak, ora. Nah. Guna. Ayo. Oh iya, ora mencolot e. Lah, pon obah kok. Yo Isa nyekengkreng, lah isa nyekengkreng ngono. Nah, nyekengkreng terus. Nah. Oh, tuwa Pak yo oleh loro. Jarang nggih Bu nggih. Ya. Oh, jarang. Pacita. Wow. Sarui. Oh, inter iki. Ya. Ayo. Cepet. Bisa nyekengkreng. Lah, ngono. Terus. Yul, Iya. takonono bojone ndelok tagak. Bojone ndelok tagak. Wis turu. Bojo banter-banter. Bojone turu wisan. Oh, ya wis. Mulane kok gelem nyekengkreng. Ya ngono garapen Yul wis turu bojone.
Nyekengkreng terus nyekengkreng. Nah. Mumpung aku sudah banter-banter aku tangi ya. Jam. Mumpung bojone turu garap ono dhuwur ya Babah. Maksudnya ngene ora anu iku dikongkon ngene iki malah nyekengkreng. Ben ora kok tak garap-garap. Nyekengkreng terus. Pancet. Terus kengkreng maneh. Terus ngono terus. Heeh. Iku kaya iki nyekengkreng terus. Nah, ngono. Lah ngono. Sayul. Kongko tutuk omah, bojone takok. Makmu. Lah kok maling ngono makmu? Gotok omah ngono terus ya. Meneh wis balik deh meneh. Makmu meneh conjol lah kok ngono apamu makmu. Oh, kerja. Ngono terus. Ayo, ngono terus. Panas sudah. Oh, dikeloro iki. Aduh makmu. Udah panas. Makmu. Heling. Pokoknya gak boyok loro ngono gak apa-apa. Aku wangun wong loro iki ya. Capek gunung. Ngono terus. Wah, jelas Yul ki kok. Bojone ndok omah ki kok jelas kok. Lah ngene durung mari kae. Durung mari tetep nyekengkreng. Kuwatir ku tangi terus girap-girap. Gak, ora girap-girap. Gak terus. Gak apa-apa tiba bokonge ngono, gak apa-apa wis kadung posisi ning Loro ngono. boyoke nggih Bu, mboten Bu niki senam. Sing kudung kuning lho Yul. Sing kudung kuning iku benerno sikile lho. Sikile ku kena mesle temenku kok ora iso balik lho. Deh, iku rodok dikencengno ngene. Awas Rodok lho. kencengno. Lah kok kena sikile. Lho. Wis mulai bak. Awas lho. Aku kuwatir ku ora iso balik. Kok ora den. Aja suwe-suwe rek sakno. Kok wong do lempuk senenge ngene ditanggapno Sri Asih ngene kok gak ono sing nanggap. Lah iya ngene Den. Piye ngene kate gak nanggap kulo gak yo rugi. Wis dilukas ning jelas ditanggap neh. Amin. Asing suwe bae iki cek pegel. Bapak. Kok sik Bu. Ayo omong-omongan. Nantian wadon sarwi lana. Kalem. Oh, winter. Ino mane banyu bane.
Loh, urung tak biji. Samping gunungnya pun dilatasi. Niki lewong versi jaranan. Monggo. Ingkang jumeneng sumangga. Ayo Bu. Masih nyuwun menapa? Wah, sampean durung njaluk. Masih lo dari Tuban. Sama siapa Mas jenenge? Dari Tuban. Oh, sangka Tuban. Taunya dari YouTube-nya. Mas terima kasih Mangge. Kok Karena ya kok Iya neng iki kok penasaran tadi iki kepengin ro langsung iki bengi. Oh, ngoten nggih. Terima kasih Mas Ge. Ya Allah, pengen perso langsung. Sapa ro YouTube jenenge? Iki penasaran. Terima kasih nggih. Lah kok mroro njaluk 8-8 sampean 8-8 saged. Oh, nggih Tuban nggih. Nggih monggo. Yo nggone 8-8 Tuban. Terima kasih lho. Dingin. Sido apa Mang? Serampat kali napa? Serampat 8. Oke, silakan Mas.
minggu kok ora prei sampeyan suwe tak tunggu saya jebule ora ngapusi memang betul yen ngitan bali ulon tresno tenan amung digaweku kuningan sing tak tresnani kok ora kelingan salukune wong mati pikiran harjo sangka Tuban. Nah, kauman sampur iki. Sampurnya mek loro. Nah, iku. Oh, ketindian. Oh, enak iku. Oh, Ayo niki tiga. oh, Ayo. Dek.
basa Ekopil jebulane lakai calon kanasih mandang lawe kurang pancen memang sing sayang iya sayur bayam arep makin lamo sayur bayam yen kang mas wujudnya atiku ayam aku rama sambal terasi arep paden sambal terasi yen kelek udan sing kemati wencine wis surup surya si sewetan padang sesolae bulan wis
lakae tak suwun mbok aja ngecek podang kuning agawe pikirku selamat ilang tambah manis input doa yen kelakon nyandeng sliramu Ora bakalan ku kecantolian dan si podangan betul ati kepranan Mitra mati kunan sayang ketrang sanjranani sonami kapute landok
teres kun golek ngombe tak sawan pantes ora melu duwe. Nggih para kadang sampun paripurna pasugatan saking Sri ACCS wonten ing ngarsa panjenengan mugi dadosaken lelipering manah panjenengan sami. Matur sembah nuwun kanthi kawigadosan panjenengan mbok bilih kirang nuju prana anggen kula ngaturaken kula minangka sesulih saking Sri ACCS nyuwunaken lumunture Gung Samudra pangaksami ing wusana monggo samiya asasanti Jaya Jaya Wijayanti Rahayu Samya Pinangki. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah warridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun.